Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para kadang sedaya. Dinten menika kula badhe maringi pasinaon bab aksara Jawa ginakaken media pembelajaran permainan tradisional angklih. Menawi wonten jateng menika saged kasebat engkleh, dampu ngoten. Nah, terus pundi teknisipun? Dados tunggal kelas menika dipun perang dados pirang-pirang kelompok. Mangke setunggal kelompok menika wonten 8 siswa. Nah, sedaya siswa menika kedah angsal giliran main. Nah, kados padatanipun wonten angklih menika wonten gajo ingkang dipun cepeng kalian saben-saben siswa. Mangke setiap kotak angklih menika wonten lembar soal takenan. Nah, menika kedah dipun wangsuli kalian para siswa. Makaten. Terus pundi teknisipun saged dipun tingali wonten video salajengipun.